wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikat dinul qayyimu walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Zalika utawi mangkono-mangkono ayat tegese takhsisuhu utawi ngususake Gusti Allah Ta'ala bil ngibadati kelawan ngibadah iku adinu agama al-qayyimu kang jejeg. Ae tegese allazi ta'adotta allazi ta'adotta allazi ya agama ta'adotta kang nglawani utawa kang lawan kata ngalaihi ing atase agama sapa al-barahinu pira-pira barohin niku pendhita ning ora pendhita pewayangan lho. Ora pendhita durna. Iki pendhita Rama pendhita ngono kuwi. Ngaklan ing dalem akale wa naklan lan ing dalem nukile. Walakinna aksarona silan angin tetapine utawi oke-oke manungsa iku layak lamuna ora padha ngerti sapa para menungsa. Ae tegese zalika utawa anna zalika sak temene utawi mangkono-mangkono manembah ning ngarsane Allah utawa agama jejeg wa ya utawi mangkono-mangkono manembah ning ngarsane Allah iku adinu agama al-mustaqimu kang jejeg. Ora ngerti nek kuwi agama sing jejeg. Lera ngerti li jahlihim jahlun. Krana budune dheweke kabeh bitil kal barohini kelawan mangkono-mangkono barohin. Oh, barohin niku anu napa jenenge? Kudu reca ning jamak taksir saka burhan. Lalian. Anu kok yo kleru leh nyawang. Jamak taksir saka burhan.
Mufrate burhan jamak taksire barohin. Bukti-bukti penjelasan nek niki. Li jahlihim utawa li juhlihim krana bodhone dheweke kabeh bitil kal barohini kelawan mangkono-mangkono bukti-bukti penjelasan. Walama faragha lan tetkalane wis rampung sapa sayyiduna bendara kita Yusufu Nabi Yusuf minat dungai saking donga ilang ibadah utawa minat dungai saking ngajak ilang ibadah ilahi ta'ala maring nyembah Allah Ta'ala rajanga mongko bali sapa Nabi Yusuf ila takdiri ru'yahuma maring menjelaskan impen-impene wong loro nang kunjara niku. Mula nek jenengan pengin paham agama sing diakoni Allah, agama sing diarani ad-dinul qayyim, agama sing jejeg niku wujud agama sing jerone utawa syariate ngenjak manembah ning ngarsane Allah tok. Ya ngrono agama kok ngejake ora nyembah ning Allah niku dudu diarani agama jejeg. Ya agama jejeg niku ngejake manembah khusus ning ngarsane Gusti Allah Ta'ala. Sing ning kono pira-pira bukti penjelasan-penjelasan baik secara akal logika maupun secara nukil dalil Quran hadis ya logikane ya dasar Quran hadise logikane cetha kita urip duripke kita pendak dina tampa rejeki sing ngadum rejeki ya Gusti Allah. Kita paringi sehat, kita paringi akal sehingga iso berpikir, mikirke perkara apa wae. Paringi daya upaya kekuatan, iso negar-negar tekan ngendi-endi. Bahkan ora mung negar-negar, nek sing kakung-kakung niku iso njungkel jempale. Pancen guru silat dadi salto apa piye ngono. Ampun to. Jajal dingen tenan. Sing maringi kekuatan sapa? Sing maringi akal sehat iso mikir ngene ngono sapa? Sing nuntun jenengan iki gerak ndono gerak rene sapa? Ora ana liya kejaba mung Gusti Allah. Yes. Mula amat sangat dolim, amat sangat kesasar tanpa berbagai macam kahanan nikmat kaya ngono kok ora nembah ning ngarsane Allah, ora ngaturke matur nuwun bersyukur ning ngarsane Allah, ku amat sangat dolim. Kebangetan wis kebangetan tenan. Nyembah ya tetep ning ngene Gusti Allah, liyane itu kan pelengkap urip. Liyane niku pelengkap, aja digungke, aja dituhanke, aja didewakan. Apa meneh kok kita ketungkul ngantek lali Gusti Allah. Iso mbayangke ming perkara-perkara liyane Allah kok ngantek ketungkul sehingga lali ro Allah. Kuwi ancamane Gusti Allah ra main-main. Alhaakumut takasuru hatta zurtumul maqabir. Medeni wong ten niku. Sakniki malah mung gemburu dunya wae. Ngantek apa sing dadi fardune Allah iki kekiwa-kiwa. Seolah-olah ki nek ra ngene iki ra urip. Wah. Sing marai urip ki le rada hawa le ngongso gedabikan apa sing dipingini dioyak ni sing marai urip ki kuwi.
Ngantek siarane Allah kuwi ora rungokke kok. Ya Allah ile nyiarke wis cerah. Nek nang nggon Quran kae mangkana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi wa mangkana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa malahu fil akhirati min nasibin. Sing sapa wonge ngusahani tanduran akhirat ingsun Allah bakal nambahi usahane kuwi ning sing sapa wonge nandangi usaha utawa ngusahani tanduran donya ya ingsun Allah menehi saka ling ngusahani tanduran donya kuwi ning akhirat ora bakal oleh bagian wa malahu fil akhirati minasibin. Urip kok mung buru krana donya ora manter krana iki ora manter krana Allah iki ayo engko donyane ya tetep tak kei sesuai karo usahane kuwi tetep tak kei. Bakul bakwan ya bakwane tak payokke. Nandur pari ya tak kei panen. Glidhik ngalor ya setune bayaran. Sing ngantor ya engko tampa bayar tiap sebulane. Ning krana ming golek kang ngono ngantek ingsun Allah ndawuhke we blas ra tau do gubris malah le nyikapi gelem ora kendele ninggalke ayo sesuk donyane ra anu akhirate ora bakal duwe bagian mlebu kubur wis bumine kubur kuwi ketoke wis saya nyempit jepit wonge kuwi lagi mlebu kubure wis mulai cicilan siksa terus wae. Wala wong dicemplungke kubur ngono kuwi malik dudu kubur kok tapi siji panggonan sing kiwa tengene berbagai macam ula gedhe-gedhe kae. Arep ngopo? Wes kek kamangka ora mung ula tok termasuk kala jengking. Bunderane kala jengking iki paling cilik ngono sak empring petung. Kuwi bunderane cilik kala jengkinge. Ngentup jenengan leleh entek. Jedul meneh awake. Karo bengok-bengok lara kae. Nih, sembur ula kobra. Lonyot raine. Pulih meneh wis diajar. Diajar pokoke ra urusan. Ning nek manembahe ning Allah alah donya iki Allah sing ngedum kita hanya diwajibke kon ikhtiar kon golek. Ya tak ikhtiar tak golek. Ning wong karo Gusti Allah difardhoke diundang hayala sholat, ayo tak sholat. Hayala sholat, tak sholat. Dasare mburine dijanji karo Allah. Hayalal falah. Dijanji ayo sholat mburine ayo nuju kabegjan. Berarti dengan sholat itu kita akan memperoleh falah. Falahun bejo. Kowe cetha lho ora kok mengakon tok lho Allah. Gelem sholat, ayo mekoleh menuju ke kabegjan. Mula difardhoke kuwi ya tak tandang. Ora kok dumeh dadi dewan, dumeh dadi pejabat, dumeh dadi CEO, dumeh dadi bisnismen. Kesibukan dunia itu seolah nomor satu ngantek duwe aturan ngibadah ning ngarsane Allah nganggo aturan-aturan bid'ah. Lah kok nganggo aturan bid'ah iki karena merasa sibuk zuhur, asar, maghrib ki dadekke siji nang isya. Buat diangger bareng isya laren kae salat sithik dhuwit zuhur. Bar dhuwur langsung ngasar. Bar ngasar langsung maghrib kari dhewe isya.
Iki kandhani bid'ah. Bid'ah itu gawe aturan baru. Nek jamak iki ana tuntunane berarti ora bid'ah. Iki ora ana jenenge wong bid'ah kok. Nek bid'ah berarti utawa nek jamak berarti ana tuntunane. Iki jan ra dijeneng Ji. Dengan dalil ya malah omong kae jele muni. Gusti Allah rak moho ngerti nek aku ki sibuk. Wah, gleleng nek iki gleleng. Nang kene ya sibuk tenan Ji. Nek sing dewan kae ya ngerti dhewe iki wis rapat utawa ana pertemuan wawan ngantek tekan surup rung iso leren tenan. Nek sing bisnismen ya piye iki lagi rampung pertemuan presentasi terus dan lain sebagainya kudu langsung terbang rono akhirnya kok kan terbang suwe-suwe gobrok lah kok sak karepe dhewe uripe terusan seolah-olah itu yang nomor satu ngantek Allah dikalahke lha kuwi jenenge yuridu harsad dunya ora yuridu harsal akhirat. Ya kudunyane diwenehke pengen sugih karena sesuai karo pengalaman dan ilmunya, sesuai karo jabatane sugih standar. Wong mbut gawe ngene bayare semene ngene standar. Ning le nyepelekke aturane Allah kuwi sesuk ning akhirat ora duwe bagian. Sekali mlebu kubur sudah cicilan siksa wis ora bakal mandeg. Lah nek kubur kok wis awal siksa, pemburine tekan akhirat ora ana entek, ora ana batasan, ora ana mandege siksa terus. Kek dunyane wingi ya ming ora sepira arep oleh akeh kae karena wektune dintekke nggumbut gawe ya ora begitu akeh le menikmati ming nek dina-dina libur le menikmati karo cuti kae iso menikmati. Nek jenengan setiap hari menikmati. Dunia itu nek jenengan setiap hari menikmati rasa ngenteni hari libur. Rasa ngenteni cuti apa? Malah kokean cuti nek jenengan. Kula tenan nek dirasa-rasake iki cendho le mikir iki. Ge agama sing tetep niki iki pisan. Ngejak manembah ning ngarsane Allah, ping pindhone banyak penjelasan baik secara logika maupun secara akal tentang kebenaran nyembah ning ngarsane Allah tok. Juga banyak syariat-syariat sing ngatur urip kita sehingga urip kita itu nanti tertib secara anjuran, tertib secara hubungan. Anjurane saka Allah tertib, hubungan le nyambut gawe, hubungan le urip marang sepadha-padha juga tertib. Terciptalah suasana maupun akhlak sing apik-apik manut anjuran syariat Allah ya jedul akhlak sing nyenengke. Wong nang kono ana hukum dosa, ana hukum siksa sehingga arep menggok utawa arep nyempal saka aturane Gusti Allah iki ya wedi kok ya. Tertib. Nek aturane Quran ngono ki wong wedok arep nyuwara luwih seru ketimbang bojo lanange wis dosa gedhe akhirnya suarane do lirik-lirik. Tertib lho. Agi ming nang kono kuwi tok wis apik. Wah Gusti Allah ki ngaramke utawa ngukumi dosa gedhe. Nek wong wedok kok nyuwara luwih seru apa meneh ngantek nyeneni nang bojo lanang dengan alasan bojo lanang ora duwe salah sing fatal. Akhirnya todo halus. Sing lanang dhewe ya mikir, wah ya aku ki karo Allah dititipi bojo, dititipi anak
dosa sitok sing wujude nerlantarke keluarga wis bakal nyilakake je. Iki mung sitok wujude nerlantarke keluarga urung dosa liyane. Kuwi wis nyilakake aku je. Mula gandeng dititipi keluarga sak rupa-rupa sak kamat-kamat tak mulyane. Sing lanang dhewe dadi apik kae kok ya ora mbyang-mbyangan. Titipi keluarga mbyang-mbyangan malah kepara keluargane sing dingget-ngget. Ya wis ora pas kok sing wedok nibotangi gedabukan, sing lanang minggat mancing wae. Ora main ngono kuwi. Qur'ane ora ngono kuwi, dadi nek model ngono iki mesti nyempal. Menggak ngono lho suka aturan. Mula dadi ora sip nggih. Bentuk kehidupannya saja sudah ora sip. Tur hukume nerlantarke keluarga. Nih. Lah anak kula ora iso ditiru. Kula ora iso ditiru. Nek nggon gang mancing ora iso yo. Kandhane wis bolak-balik kula iki nek arep mancing mangkat dhewe ngomah minim tak tinggali 150. Nah kula mangkat dhewe iki tak mancing sik ngene iki lho apa nggo butuhe apa sing kira-kira pengen tok pangan iki tok nggo tuku 150. Ah mula ya ditinggal kae. Ngati-ati lho yang. Ora. Iya. Nek orang ngono tak tanteng ayo apa melu mancing. Lah nek melu ae sayo engko urung sida tekan wis tak tanteng pengen mangan apa. Nek lu mancing ngalor ning Sleman ngono ora lewat kota. Wah, kono pilihan pangan akeh banget. Pengen apa? Lah apa ya karek milih. Wong kota iki SS ki anu sarwa sambel. Kae sing tulisane SS. Nek kuwi anu warunge mangan ming tertentu. Nek kula ya ndadak kasongan sing arep menggok mlebu ngulon ning kasongan kae Jalan Bantul kae. Nek ngulon. Nek sing paling cerak iki telur gabusan. Wis ngono kuwi. Nek ngalor ya anu warung boto. Lah ya kene iki omong iki praktek ora ngawur ya iki. Tapi ngerti banget. Nari SS ngono ki engko wis ngerti arahe kok ya. Ning angger engko milih pindang goreng apa pindang bakar ning SS kuwi. Angger kon milih kae aku tak anu wae pindang goreng apa pindang bakar. Pindang ngono ki ana goreng garing-garing bakar. Angger wis ditokke ngono jatahe loro pindang iki. Ikan pindange loro. Ning sak jempol-jempol semene. Wah, tuku ning sayur keliling weh sak kempol-kempol. Sak keranjang. Nek ning es sak jempol-jempol. Nek pindang iki. Cuman menang rasa to tanpa dadi warise ra. Iki karep milih. Lho, tak tanting dadi aja niru kula kok ya. Kok terus mancing kok ra dosa nek aku wong ora ana hukum nerlantarke kok. Tetep hukum mulyake keluarganya ora terlantar sama sekali. Nak wedok ya tinggali 20.000. Tak mancing sih ya nyoh 20.000. Mantep kae, mula awake ndiblah gedene kae. Walah. Kok terus go tuku seblak. Tahun iki Mbah Ki niku Mbah niku. Mbah Ki pengen seblak ora lorok lho ngene-ngene.
Nari kok Mbah Ki pengen seblak ora ya rene pengen diseblaki ora to. Wong tuwa ya ora paham panganan seblak. Ngawur ae. Loh jelas iki. Oke menungso do ra dong. Sebabe bodho. Bodhone do ora tau gelem ngaji sehingga ra tau nampa penjelasan-penjelasan. Ki sing paling parah bodho wong-wong urip ki kon pinter kok. Ora ana hukum nek ra ngerti ra apa-apa, wateni. Nek ngono kuwi kek sesuk goblok terus wae. Mula dalil-dalil sing ngomong le muni, "We wong ki nek ra ngerti ra apa-apa, karena manuk." Ora ngerti nek salat ki fardu sehingga ora salat ki ra apa-apa ngono ya ceritane. Wong ra ngerti kok aku nek salat ki fardu mula aku ra salat ngono. Le penu sing lanang ya dong, aku ki ra ngerti je nek ngekeki dhuwit sing wedok ki wajib ki. Mula ya ora tau tak kei ngono. Terus piye kuwi? Ora ana bahasa ra ngerti ra apa-apa. Ra ngerti ki cilaka. Sing jenenge wong ra ngerti ki nendi-nendi mesti cilaka. Wong ra ngerti kok. Ayo jajal jenengan ra ngerti, ora cilaka. Agi milih mangan kowe nek ra ngerti kleru. Kleru racun sih kok. Mlaku nendi to nendi. Ngono kowe nek ra ngerti geblasok kok. Iki mlaku gara-gara ra ngerti. Mula ana sanepa malu bertanya sesat di jalan. Ini kan sanepa. Ini sanepa isin takon tersesat. Takon ki dokon sinau ben ora geblaso. Mula ning nggon berbagai macam kehidupan niku ki do sinau sing maune ra ngerti ben ngerti. Wong ra ngerti ki kleru cilaka, engko nek ngerti dadi ora kleru. Lah wong nyatane sebagian wong niku wingi-wingi do ora ngerti mulyake Habib niku waduh berlebihan kok karena ora ngerti. Nek Habib ki jebul dudu dzuriyahe Kanjeng Nabi. Anggepane kuwi dzuriyah, mula mulyake berlebihan ngantek fanatik buta. Saiki wis dikeki ngerti, jebul wudu karena terputus. Kiai Said Akil Sirot juga wis memproklamirkan dikuatke diawali karo Kiai Imad terus kiai yang lain juga nerangke kita wingi ra ngerti saiki dadi ngerti mulai mulai berubah kok ya jenenge ngelmune ngerti berguna nek ngono sekarang ngerti dadi ngerti. Nah kok terus nganggo dalil nek wong ra ngerti iki ra apa-apa lah kok sing elek iki kae ngerti kok. Ngono ae model iki. Nah. Wong ngerti kok ora iso, tetep cilaka tenan wong ora ngerti iki. Mula hukume Kanjeng Nabi zambul jahil zambani zambun ngalim zambun wahid. Utawa zambul ngalimi zambun wahidun zambul jahili zambani. Dosane wong ngerti iki dosa siji, ning nek dosane wong bodho dosa loro. Di paetan iki. Lah kok iso dosane wong ngerti niku dosa siji le nerjang,